dagelane sing kurang dukur ta miki sing kedukuran, Bu? Dereng ngantuk nggih. Ya aja ndek-ndek ngene rek. Ya ampun, sing narik iki pinggir ndi? Hop, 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 hop. Kemendukuran. Aku digarap arek son tak joki teko kene lho ngono lho. Ndukur baki wae dorang, iwake bandeng nang jero banyu. Tanggapan teng ngriki ati kula girang, bapake ganteng-ganteng, ibuke lemu-lemu. Ayu-ayu. Nika sing gawe kodhong biru persis Sarini, artis idolaku. Dipeteti nang pinggir sumur, warga Banjar mlati muga-muga tambah makmur. Amin Allahumma. Majune jaman cak pancen kudu dieloki, tapi aja kaya laraan sing kentir nang kali. Kudu duwe prinsip lan uga jati diri supaya gak gampang dimanipu. Urusan teknologi uga aja sampe kari, kudu terus berkembang lan dunia bisnis, pemerintahan lan uga seni kabeh ngandalno teknologi gawe kerja lan promosi. Luwe-luwe cak masalah seni lan budaya ojo sampai ketinggalan karo negara manca. Ayo dilestarekno seni budaya Jawa supaya gak musna lan saya ngrem baka nek contone Bu lak nggih warga ngriki sap
saben-saben taun nganakno sedekah bumi isuke bancaan ndonga bareng ngarsaning Gusti dalune ludrukan uri-uri budaya Jawi mula bengi niki cak kula melok ndedonga muga warga ngriki pinaringan panjang yuswa turah sandang pangan rejeki iso mulya tapi ojo lali panitia sanguku tambah ono guyon Pak panitia niki Pak RW pun mantuk napa dereng Pak Bu Pak Waras pun mantuk napa dereng Pak Waras niku sing pundi Pak kok gak sing ngeru wargane Alhamdulillahirabbil alamin Pak Waras dan semua jajaran panitia saha pengurus RW pengurus lingkungan kula matur nuwun atase Surabaya kota gede nanging Banjarmelati tetep nganakno sedekah bumi niki eling-eling kali sing babat desa eling-eling kali sing babat alas biyen ngoten nggih Bu nggih wong atase setahun pisan ae nek gak dilaksanakno kok cik emane lak ngoten to Bu nek kula sangu njaluk ditambahi wau namung guyon estunipun kula ngriki pun kantuk bayaran luar biasa mlebu ngriki dok wau langsung disuguhi rawon sing garai kula bingung sing garai kula gumun wong atase anggotane ludruk iki mek 80 ae kok dijagani ruangan salin ana 16 paling niku wau kotane dikosongi kabeh kula batin aku iki rene dikongkon nginep kaya apa kok dijagani kamar sakmene kae tapi jedinge mek situk jedingane gak ana dikeki drume sak menten jerone Bu tiba kula ngoyuh kate cewek banyune asat akhire celanaku tak plorot aku nyemplung beyur ngoten mawon wis Mbah dadak bari kula mentas mbok panitia sapa mlebu raup enak awet enom matur nuwun Pak Bu warga Banjarmelati luar biasa sing ditekakno ludruke arek Surabaya asli arek Surabaya tepuk tangan kangge karisma baru nggih ngeten wong ana tanggane duwe ludruk lapo njupuk ado-ado gak wurung regane ya padha muga-muga sedekah sampean ketampa Allahumma nggih kok iso ketampa Cak Kala lho ya napa mboten ketampa sampean banjari jeragan kula Mas Haji teng Mas Haji dhuwit diecer Bu nggih nuwun sewu nek panjake niki wong 15 panjake 15 dagelan kali kuwabeh niki ana wong 80 dadi wong 95 niku nampa dhuwit sampean kabeh lah sing nampa-nampa bayaran ngeten niki tutuk omah dikekno bojone dikekno anake kabeh melok ndonga alhamdulillah oleh bayaran teko Banjarmelati muga-muga warga Banjarmelati sehat Allahumma nggih sampean bayangno kaya kula ijen ngeten niki bojo kula siji anak siji lho wong telu wis ndongakno sampean iki nek bojone siji anake siji wong telu ping 90 lho gak wong 270 sing ndongakno wong Banjarmelati niku nek kula ana maneh dagelane siji bojone siji anake loro lho wong 4 ndongakno wong Banjarmelati ana maneh dagelane siji bojone siji gendakane 14 kok iso guyu hahaha lho tau digendak dagelan ya intine sedekah sampean ketrima mergo akeh sing ndongakno ngoten nggih Bu nggih setuju nggih nah nek pun setuju ngeten niki nek saged ludrukane pun setahun pisan ya napa nek minggu ngarep ludrukan malih setuju napa mboten setuju nggih batine Pak Waras enak kon lho kari ngomong aku sing golek dana mumet balak-balik ngeprint proposal ae ngoten
Muga-muga warga Banjarmelati sedaya sehat, pinaringan rejeki ingkang kathah, taun ngarep saged nganakaken sedekah bumi maneh, ludruke aja ngalang-alih, ludruk niki mawon. Nggih Bu nggih. Ludruke jenenge napa? Karisma Baru. Larang napa murah? Murah. Bagus. Enjene ludruk niki mboten patek larang, sing larang niku bayarane dagelan. Ayo mlaku-mlaku. Iki ana cak crita tutur tinular jaman Majapahit sing wis ginelar Kamandanu cak sing dadi pendekar Kapara Sakti wis kondang kawentar Dewi Sambi duwe aji tapak bisa Lembu Sura duwe aji tameng waja Kamandanu duwe pedang naga puspa Aparingane yang empuran upaya Aku dhewe cak yo duwe pusaka cilik gak patek gawa ning ngendi-ngendi yo mesti tak gawa kanggo jagani nek ketemu kula pusakaku rupane kaya pentung saben bengi tak kemuli sarung oleh kundeke mesti tak gantung supaya bojoku nek goleki gak bingung nek pusakaku tinggalane bapak warnane ireng rada mangkang kenek hawa adem pusakaku ngene gletak ketemu rondo ayu pusakaku ndangan konjane pusakane nyeluntak cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura tepuk tangannya mana untuk Ludruk Karisma Baru Bapak Ibu. Masya Allah luar biasa tiang Banjarmelati kit sore bek sedaya bakulan kit mulai wetan nganti kulon kabeh laris kabeh payu. Muga-muga bakul sing dodol niki wau mulih nggawa kaya sing akeh. Allahumma amin. Kula nggih seneng ditanggap tiang ngriki Pak Bu, kula delok ibu-ibuke ayu njene masalah kudunge mau macem-macem ana sing gawe kudung abang, kudung ijo, kudung kuning. Bapake kok kumus gawe kaos seragam kabeh masalah wong Banjarmelati. Muga-muga sakmarine ruah desa niki tambah rejo. Allahumma nggih. Meneh aja sedina tok nek nanggap ludruk nek iso rong dina rong bengi. Ngono wae ya. Ya. Heeh. Mergo seneng budaya. Nek budaya niki mboten kula kali sampean sing nglestarekno kate sinten malih. Lah ngono ya wae ya. Iya. Supaya budaya niki mboten punah, mboten diakoni kali bangsa manca, kula kali panjenengan kudu bersatu menggalakkan budaya Jawa. Lah ngono ya, War ya. Sebab nek budaya niki digalakkan terus, senimane maju insyaallah uripe sejahtera, muga-muga warga ngriki nggih sejahtera. Allahumma amin. Nah, nek wis kabeh sejahtera, negarane adil, desane ketata, insyaallah panggih kamulyan. Ya, War ya. Ya, mungkane niku basa Banjarmelati kudu sing rukun. Kali dulur, kali tonggo ampun geger-gegeran. Mergo nek sampean geger-gegeran mboten saged nganakno acara sing koyo ngeten. Niki saged kedadean mergo isoke rukun. Untuk menyajikan yang iki ya apa sih?
Kok iso ngomong dhewe-dhewe ku lho. Lah kon dinteni lerene gak ono lerene. Lah Mas aku lak yo kepengin ngomong sih. Wong kepengin ngomong iki didelok wong akeh wor. Lah sapa sing gak Ono ambek aku kanca teko bareng salin nggone padha. Iya. Mosok nggo nisor kompak nggo ndukur koyo wong kate gelut iki lho. Ngono ya dicek edang ta rek. Ya ditata ngomong iku. Kon yo kepengin ngomong. Ngomong adik ditata. Ditata ya apa katene? Lho wonge loro rek. Nggawa mic dhewe-dhewe ngedepi kudu duwe public speaking. Waduh public speaking. Dagelan ati public speaking. Ya lho apa lho? Ngomong ngarepe wong akeh. Kudu duwe attitude dan public speaking. Ayo kon. Attitude akhlakul karimah mesti lali. Dan public speaking. Ya ditata kapan aku ngomong, kapan wayahmu ngomong. Terus lek ning riwayahmu ngomong, gantenan aku sing kepengin ngomong. Iyalah ya gampang, Wor. Nek aku ngomong, misale kon kepengin ngomong, ya dibel kono tet. Dadi lek awakmu ngomong, aku ngebel. Iya. Tet. Ganti kon sing ngomong. Aku sing ngomong. Lek aku wis ngomong, nek aku ngebel tet ganti aku sing ngomong. Walah wong atase ngono ae. Gampang. Kon dhisik ta aku dhisik? Ya aku dhisik. Ya apa tetep sik durung tuwa ae. Sing sarjana ngomong dhisik. Sarjana apa? Loh, sembrono Aji Asmara iki SPD. SPD? Loh, ning Rosa Eskep. Lah awakmu? Es teler, es podeng, es teh. Kon iki ketara lek gaen-gaen. Iki lho asli. Asli apa? SAG. Sarjana agama. Jare sapa? Lah SAG? Sarjana alam gaib. Mulane kon koyo uka-uka. Aku dhisik. Awakmu dhisik. Padha-padha dagelane, padha-padha tiba. Nek awakmu ngomong aku ngrungokno. Iya. Golek aku ping ngomong aku tet. Iya, iya. Iya ngomong ngatasi ngomong ketok. Ngono lek gak ditata kan yo malah dadi masalah. Iya. Barang sepele lek gak diatur iso dadi perkara. Bener. Lek awakmu kepengin ngomong dhisik ngomong engko mari ngono aku. Iya. Lek aku wis ngomong awakmu sing ngomong. Kon kok ngecepek kae. Gare gantian kok. Iya wis. Kados Bapak Ibu, kerukunan niku penting. Monggo saling rukun kali tangga kali dulur. Tangga niku dulur sing paling idek. Nek jenengan rukun ngeten iki insyaallah guyub agawe santosa, cerah agawe bubrah. Tet. Mila Bapak Ibu Tet. Nek pun saged guyub rukun ngoten niku insyaallah pados napa mawon gampang, paribasan loro pados tamba nggih gampang, paribasan keluwen pados daharan nggih gampang. Tet. Mila saking menika nek pun sedaya gampang pados rejeki, pados sandang pangan, insyaallah urip niku gampang, mergo tiyang urip sing dipadosi niku enak tur kepenak. Tet. Mila Bapak Ibu anggenipun nek pun enak lan kepenak urip boten sara, ibadah saged tenang, ibadah saged kusuk, insyaallah pungkasane nggih husnul khotimah. Tet. Mila Tet. Nek pun husnul khotimah nggih niku sing dicita-citaken sedaya umat muslim. Aku kok mbok sembur sih. Kon tak kei waktu rada dawa, tak tet bareng aku sik kaet mangap wis kon saut maneh. Lah aku kapan tetku? Penjaluk nggon ngono. Aku njaluk nggon. Ya wis ngomong ngono ae kok. Bapak Ibu, pancene kerukunan niku penting napa malih babagan perkara sing berkenaan kalian tiyang kathah. Mila mboten kenek menang-menangan dhewe, mboten kenek kuwasa-kuwasan dhewe, dupe kuwasa mboten nyreken kali kancane. Lah ya ngono lho. Kados masyarakat Banjarmelati mriki anggenipun nglaksanakaken sedekah bumi dirame-rame, wau siang sampun karnaval, terus dalu niki ngadakaken hiburan, mboten supe ndonga bareng. Muga-muga masyarakat Banjarmelati mriki pinaringan seger waras slamet, mboten wonten alangan napa-napa. Lah ya ngono lho. Bapak Ibu lek ngundang tontonan hiburan ampun kesupen niki ludurke arek Surabaya dhewe sing diarani Karisma Baru dipimpin Mas Aji Asmara kali Mbak Rosa Karisma. Lah ya ngono lho. Mboten larang derek-derek niki namung gangsal juta mawon pun angsal, tapi nggih niku DP-ne tok. Mungkin lek kepengin nanggap langganan kados teng jeruk niku pun ping bolak-balik mboten hitungan ping 3 napa ping 50 ya lho ya.
Mungkin lek tambah suwe penampilannya karisma baru, tambah sae, tambah meriah. Winginane minggu ini tanggal 26 niku teng jeruk sawek buyar jam 8. Ya Allah ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun. Waalaikumsalam yo. Wong ngomong gurung tutuk kok iso wassalamualaikum. Lah kon aku kok tak takoni kon ngentahi ngono. Lho jare kon njaluk nggon. Iya tapi yo rewan ngono rek. Lek aku ngomong dhewe, aku lek koyo gendeng ngolene. Kae sadar nek kon gendeng ta. Lho, kon iku ngewohi, Wor. Kon ngelokno aku gendeng. Ya iya, lah wong kon kae sadar ya mono ya mosok kon kae sadar nek kon iku gendeng. Lho lek kon ngarani aku gendeng, berarti sing gendeng gak aku tok. Lah terus apa? Ya kon bali yo gendeng. Lah apa aku gendeng? Lah apa nek gendeng kok dijak ngomong? Nek ngono ya gak aku ambek kon tok. Lah sapa? Panjak-panjak iku. Lah kok iso panjak? Ya iya panjak-panjak iku gendeng. Lah karo aku gendeng lah apa digameli? Ayo. Berarti yo gak panjak tok. Lah sapa? Tukang syuting ku yo gendeng. Lho kok niku ya apa itu tukang syuting ke sore nyuting raimu hari mbok gendeng-gendeng lho. Lah apa nek gendeng kok disyuting kurang penggawean ah? Nek ngono ya gak tukang syuting tok. Sapa? Pimpinane Lodruk iki. Apa? Bijaksana. Kok iso bijaksana? Wong gendeng-gendeng dilumpukno dijak nyambut gawe. Ya njene, ya termasuk panitia barang. Are iki gak tayo panitia kate mbok gendeng-gendengno ta? Sing ngilokno gendeng lho sapa? Lah iku mang panitia barang. Aku nerusno omonganmu padha mbek ketua iki bijaksana. Celuk celuk. Oh, panitia bijaksana. Bijaksana. Iya. Ya apa rek? Sik iso ae ya menggo ya. Saweran mulai sore temenan. gak entek-entek. Sik iki tuh menurut dagelan munggah jam 1 lho. Iya. Ramene saweran. Mene tahun ngarep dagelan munggah saiki minggu katakanlah dagelane munggah dina Senin. Iki wis Senin lho iki. Ya, iya. Ya apa iki tanggal piro? Iki tanggal 3. Tanggal 3. Tapi aja kuwatir. Heeh. Sawerane masyarakat kene iki gak ono enteke anjene. Lah kok iso gak onteke? Mulai teko campur sari. Campur sari. Tari ular nyawer. Nyawer. Terus bedayan. Bedayan. Iki sik ono maneh. Mari ki ono maneh. Dagelan iki disawer. Ono sing nyawer. Ono sing nyawer. Kira-kira sapa sing nyawer? Enten ono diluk ta lah. Kok iso enten ono dilu iku lho? Tadi gak sabar enten ono. Sapa sing nyawer? Embo sing ngono GTR ngguyu tok gak nyawer-nyawer gak ono. Entek wisan gawe ngarep. Mosok entek temenan. Yo, entek gawe ngarep mang lho. Jenenge wong sedekah bumi. Sedekah bumi. Gak kabeh dina, Gak kabeh dina kena dinggoni. mosok. Lho nek jare wong Jawa, wah iki yo opo kon niku akiomu lho. Kon niku wong Jawa lho. Lek masalah dina lek perasaku yo. Iya. Sing penting masyarakate nglumpuk sing ditanggap kosong ludruke prei ditanggapnya dina sembarang. Lho arek iki sembrono arek. Wong Jawa iku kenal sing jenenge pitungan. Pitungan. Ana arane naga dina, naga wulan, naga taun. Ngawur rek. Ana naga sari barang. Naga sari yang ketubrubi ta. Ana pitungane. Pitungane. Sandang pangan gedhong loro pati ku pitungane dina. Lho. Kan iku ya apa sih arene? Tuwek temen. Lho. Tuwek aku timbang mbahmu. Tuwek mbahmu timbang aku. Wis kadung. Enggak yo. Masih ngadepe panggung, anggitmu terus iki panitia loro. Oh didepno rono ngono. Gak ngono. Lho mosok. Lho ya apa arene iki? Dadi panggung iki didepno rono iki. Mergo ana pitungane. Ana pitungane. Dina Minggu naga dina kudu mlaku ngalor. Nagane ana kidul ngadepe ngalor, panggunge ngadep rono. Lah nek panggunge didepno rene, dagelane dipangan naga. Oh, mangkane nek aku gak ate gawe pitungan. Nggan kuwi ngenane sedekah bumi gak ana sing nonton belas. Lho kok iso gak ana sing nonton iku lho? Gak ate pitungan ngedepno panggung sak karepe. Didepno nanti. Aku ketua panitia. Panggung tak depno mendukur. Kok tak buacok lho. Panggung mbok depno mendukur lho. Wah enak kaya karambol mlebu cemplung ngono. Sing delok ya bener kan sing delok. Lah iya sing delok mulih kabeh. Wong kene ngapunten Mbah Nyai sing kudung biru kae. Kudung biru. Sepunya sini. Alhamdulillah tasih pinaringan sehat panjang umur. Mang jaruk barokah dongae Mbah iki. Oh iya. Iki maju iki kate nyawer. Kate nyawer rupane, tapi kok gak nyekel apa-apa. Oh nyekel. Iki nyekel kuncine punden lho ya. Kok aja ngawur lho kon lho. Ngapunten Mbah, alhamdulillah sehat nggih Mbah. Kandhani kok aku mang oleh wiritan ke sore. Kok iso royoane lho? Kok gak ana apa-apane. Golek ana sing temen, golek ana. Gak mlebu nang klambine ya. Golek ana sing temen. Roto Mbah. Mbah roto Mbah. Waduh rek. Matur
Matur nuwun nggih, Mbah. Pangestune masyaallah. Alhamdulillah mugi-mugi sehat panjang umur, Mbak. Ngene lho, Tahun ngajeng depan nggih malih. sing tuwa nyawer dagelan. Lah kok sing nom-nom guyu tok. Lah iya. Mbok sing nom-nom iki yo belajar nyawer, cek ngerti lek dagelan iki butuh. Pas sini sira. Oh, dagelan iki boto. Anggen kon tok sing boto. Lek aku sepurane lek atase dhuwit ngene. Aku nyambut gawe gak golek dhuwit lho. Aku niat menghibur, menyalurkan bakat golek seduluran. Engko dhisik ta lah. Nggo ndi-ndi wor, nggo donya iki. Wong kabeh nyambut gawe ku golek kaya, golek dhuwit. Kon nyambut gawe golek dulur kate mangan dulur aku. Lho ya apa? Dhuwit masih titik lek dulur akeh. Akeh sing nulung, ya apa? Kon lek umpamane aku ya, tanggapan kok sampai dikai dhuwit ngono. Aku langsung tak gawe mendukung program pemerintah. Poglane dagelan nek ndukung program pemerintah. Anjene kon gak nasionalis. Apa kono? Sik ta lah, kayamu ndagel mbok gawe ndukung program pemerintah. Iya. Apa programe pemerintah sing mbok dukung? Pengentasan kemiskinan. Lulu glani. Pemerataan pendidikan. Lulu. Peningkatan kesejahteraan. Oh, wih. Saya berikan semuanya kepada orang-orang yang berhak menerima. Saya tidak menyisakan sedikit pun. Termasuk yatim piatu. Tuh. Fakir miskin. Loh. Lulu kok desamu mbok dumi kabeh. Ya gak tak demi kabeh. Lah terus apa sing mbok dumi ki, Mas? Ya anakku, bojoku, mertuaku. Engko dhisik tak lajare program pemerintah. Loh, menyalurkan. Bojoku masih ngono ya gak arep dhuwit. Gak arep dhuwit bojo. Wong lek oleh teko aku didum-dumno nang tangga-tanggane, apa maneh sing duwe usaha dagang. Lulu bojomu iku. Oh, karena bojoku sih selalu memegang prinsip setiap kebaikan yang dikeluarkan akan mendapatkan balasan yang setimpal. Berarti bojomu iku wong loman. Loman. Istri soleha. Buktine, begitu mari antum-antum dhuwit nang tangga-tangga sing usaha-usaha dagang dimodali nang bojoku. Iya. Mulai golek beras, LPG, lengo, gula, lombok, terasi bawang. Iki blonjo. Kok iso dimodali ku bojomu blonjo. Blonjo ah. Blonjo. Nyatet. Lah ya makane iku didumi kon iki gak tayo ngono kok jare program pemerintah kedukuran ndi-ndi wong dagel iku yang golek dhuwit. Ya nuwun sewu. Nek kabeh wong dagel-dagel kok dia butuh golek kon golek seduluran terus kon duwe penggawean apa? Aku. Iya. Lho, kon ngremeno aku. Aku ndagel lek bengi. Kon gak harus dinas golek awan. Awan kon dadi apa? Aku iki saiki dadi pegawai Dinas Perkebunan Pabrik Tebu bagian lapangan. Lulu PTPN. Lho ya apa kono? Bagian lapangan mandor. Ora. Sinder. Ora langgitmu ah. Juru hitung. Iga. Juru tulis. Duduk. Lah terus bagian lapangan. Dodol es tebu. Alah wor. Wah niku lho bakul es tebu mbok pamerno wong kene iki lho. Kon ngomong diakeh-akehno gak ngrungokno sejarah bibit kawit Sekar Banjari. Lulu gelani. Lek atase bayarane dagelane piro? Lah terus bayarane. Lho, tanggapan sewengi. Rong bengi lek ana, lek tepak sepi. Ah, lah nek kalah mbek bayarane aku dodol es tebu. Es tebu wor sak gelas iku paling larang 5.000, gelas gede 8.000. Aku lek kadung dodol es tebu sedina iso oleh batis 350 juta. Lho. Pirang gelas mbok dol? Lho, aja itu kan gelas. Kamu aku ro warungmu kon ganti warung. Lho, dodolmu pinggir rembong kok bati 350 juta. Aja ndelok embonge, delok mburine lapakku. Sawah-sawah mbok nambane ana yup-yupane tak ngeni dodol. Lah terus kok iso bati sakmono? Tak dol sak sawah-sawahe. Sawah sapa mbok dol iku? Ya pokoke melete wong penggawean bakul es tebu ae. Ono ajine apa? Sing penting lak kayane. Alah, ya si aji aku. Lah kon dadi apa? Ya mau kalah mbek kon. Kon bakul es tebu dodol nduk trotoar rembong. Ya tak gusur ambek aku. Kon lho. Kate wani-wani nggo wong dodol es tebu wong wira swasta usaha. Kon lho kate dadi apa? Kon gak ro tasku tulisane Satuan Polisi Pamong Praja, Mang. Go kriyan takonono polo dadi Satpol PP aku. Yalah wong tas oleh dikeki ku ta. Dikeki gondol pungkun ah. Diklat dari Kon dadi Satpol PP. Ya tak tertibno tak gurak bakulmu. Wong atase dadi Satpol PP sing kait pelatihan wis wani-wani nggo wong dodol es tebu. Lek kon dadi Satpol PP mentang-mentang si tak lereni kon. Lah kon kok iso nglereni aku wong atase bakul es tebu ae. Wong aku dadi bupati. Oh ya ampun nek bupati. Bupati ku iso kuwasa nglereni Satpol PP. Lah nek bupati mentang-mentang nang anak buah titik-titik mutasi kon tak copot kon. Aku ya mau kalah mbek kon. Kon jati nyopot bupati. Ya iya. Lah kon dadi apa? Gubernur. Tetep menang aku dukur aku. Kon dadi gubernur. Ya iya.
Alah, gubernur kok adik main ngeleren-ngelereni. Lek kon dadi gubernur sewenang-wenang, kon langsung tak mutilasi. Lho, mutilasi gondolmu kuwi. Aku kate mbok cel-cel ngono ah. Dipindah tugas nang pelosok iku lho. Mutasi. Iya tunggale iku mang. Gajak didik ae kok. Ngene kok. Kon tak mutasi. Lah kon mutasi gubernur kon dadi apa? Aku dadi presiden. Waduh, ya rek kalah dukur aku rek. Presiden anggite gak mbawahi gubernur sak Indonesia. Indonesia. Iya, tunggal iku mang. Dadi presiden sumbunge glani. Sik dukur aku. Lho, presiden tertinggi sak negara. Cari sapa? Lho. Sik dukur aku. Sik lek ana sing luwih dhuwur teko presiden, kon dadi apa? Dadi srengenge. Kon upacara mlaku menjokur, mlaku metu. Aku mudhun. Tut, kacek sakil ambek ndasmu. Mbun-mbunamu entup, suwe ceprot. Enak presiden gak duwe ndas. Tetep dukur aku. Anjane presiden kalaya mbek sing wis dukur dhewe srengenge. Masih ngono ana sing luwih dukur maneh. Aku masih dadi kon dadi srengenge, aku gak wedi. Lah kon kate ngalano aku kon dadi apa? Aku dadi mendung. Mendung. Srengenge masih benter. Mendung nutupi, srengenge gak ono apa-apane. Iya rek kalaku ambek mendung iki rek. Oh gak iso, tetep menang aku. Kok iso? Aku dadi angin. Mendung teko, aku wes mendunge ilang. Ayo kon ambiar kon. Mendung ilang mergo keterak angin. Kalah kon wis ambiar, gak ono sing ngalano angin. Lho, aku gak obah gak ontek. Lho kok iso gak obah gak ontek iki lho? Wong aku dadi gunung. Oh waduh iya rek. Aku dadi gunung, Mas yo gedhe angin kaya apa gununge pancet, gak ngalih. Gak goyang. Kate sapa kate ngalano gunung? Nek gak iso tetep dukur aku. Kon dadi apa? Nek kon dadi gunung, aku dadi suket. Sak ndukur-ndukure gunung wor, mesti ana sukete paribasan giri lusi lho. Giri gunung, lusi suket. Sak dukur-dukure gunung tetep ana sukete. Apa iku majarmu? Paribasane apa? Giri lusi. Giri gunung lusi suket. Mangkane tanggaku lusi akeh sukete. Gundulmu kuno ah. Tau roh aku sukete akeh lusi. Tetep dukur aku. Kon dadi suket. Ya iya. Lek ngono, sik dukur aku. Lah kok iso kon dukur? Aku dadi tebu. Amin. Dadi tebu. Iya. Lah dukur suket ambek tebu. Ya dukur tebu. Sak dukur-dukure suket gak iso ngalahno dukure tebu. Celuk. Nek kon dadi tebu, aku dadi bakul es tebu tak rerit kon. Dek. Oh iya, kok balik bakul es tebu aku. Nyelokno bakul es tebu dekne ya bakul es tebu dhewe. Oh niku ngiring yang ngakali aku kon niku jane. Lah apa? Aramu aku mbok kongon soro ngono nek aku enak daerah mbok kongon soro ngono ae. Ya nyatane wong sing penting iku kita itu harus apa iku? Embo. Ki sapa iku lho? Wong kene sedekah bumi. Ya hiburan, ya ndonga. Ya ndonga. Nek nuruti hiburan gak ono enteke. Janmu mangko dina ana pitungane. Dina ana pitungane. Termasuk madepe panggung, madepe terop kabeh ana pitungane. Mergo keblat iku ya ana maknane. Adine. Lho aku kok. Contone timur. Hati-hati supaya uripe iso makmur. Oh, lah kok sing ngono ya ero aku. Ero kon. Ero. Masa? Lah nek Utara iku usaha ikhtiar supaya lebih sejahtera. Ya karen pinter bakul es tebu iki. Lah ya apa? Nek barat iku supaya oleh barokah donya sampai tekan akhirat. Ya apa? Ngene kok sing nggo jero terop pancet lungguh ayo. Lah iya kok gak ono sing ngadeg iki. Lah nek selatan. Heeh. Apa iku? Halah kakek nopo iku? Selatan iku supaya selamat kudu sregep selawatan. Iso selawatan? Gak. Lho. Kon niku ngejak-ngejak supaya selamat jare. Ya iso ta? Atau selawatan ae. Didelok wong kene lho ya. Kamerae sing nyuting 8 lho. Iya rek wae rek. Wae iki ono Permana, ono Aremba. Aku ro iki ono sing teko patroli. Lho kok patroli opo sih? Anggitmu nyuting maling ah. Selawatan. Ya. Apa iku? Selawat badar. Ya iya salatullah. Salatullah salamullah. Ayo, duet ngono lho. Oh, duet ah. Iya. Gak ngomong kon. Kon niku ya apa sih? Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin.
Lho. Kene selawatan tibae bapak sing batik ngadeg alhamdulillah. Kate ngoyo iku mono. Tapi kok salaman lho duduk parkiran. Wah, jelas mulai iki. Lho. Lah kapan nyawere? Lho cukup dhuwit ya, Mak. Salatullah salam. Yasin Habibillah Eling-eling aja nganti lali. gak Eling-eling aja nganti lali. gak Tutukane kok iso gak iku lho. ya apa tutukane? Aduh, ketara gak tau sapa langgar arek iki. Ya sapa biyen? Lah saiki Rada lali. eling-eling aja nganti lali yen wong urip bakale mati dipendem sanak famili dikubur jero Dikempit ngatemi. lah apa dikempit ngatemi ku dikempit bumi bumine ngatemi. bumine ngatemi Iku bumi kuburan iku sing wakaf ngatemi biyen. oh ngono Kandhani kok. pandangan kok Iya biasae. dipendem jero dikempit bumi dulur-dulur padha nangisi mayit ditinggal gak dikancani terus mayite Dikempit ngatemi maneh. kon kok iso balik dikempit ngatemi Aku ketok-ketok ngatemi ae. Lah ya apa lho? malek terus mayite ditalili Iya ditalili ambek ngatemi. Mayite wedok damake ngatemi. kaya damake ngatemi dilebokno ning jero guwa tanpa rewang tanpa kanca malaikat teko nggawa kodho terus mayite langsung dikumpa. ngumpa sapa Yo ngatemi. aduh ket kok ngumpa ngatemi ae kok salah apa mayit dikumpa iku lah iki mayite kari tugel mo nyata karo ta siji si karo aku iso Ana apa? aku koyo meteng kaya kene kok nyeluk aku ambek kelawar jare jejer ngono lho Jejer. wong goblok wong telu ngene lho kan nyambut gawe durung Wis ya? wis wis aku ya wis kok nyambut gawe repot penggawa aku akeh Aku tutul nyambut gawe wis aku kok durung Salammu dhewe. Kate apa? ngene lho aku pirang-pirang minggu kan gak ono tanggapan blas terus gak ono pemasukan mari ngono Surabaya iki ngelakno KPJ apa KPJ komunitas pengamen jalanan Lho. KPJ komunitas pengamen Kan jalanan kate melok ngono ta? ayo melo iku diopeni karo Pak Erik Pak Wali Kota. Pak Wali Kota Modalmu apa mo? lho pokoknya iso nyanyi Iya. sak grup awak dhewe kok digowo di delek di taman-taman kok nyanyi taman-taman iya taman opo ae Taman Makam Pahlawan oh niku kangge ngejak nyanyi di depan tamane Surabaya taman Iya. prestasi pendidikan kan akeh iya ah diopeni karo pemerintah Ya. apa yo iso nyanyi kok syarat iso nyanyi lah kon iso nyanyi tak gak lho lho ngaku ya iso lho nek aku nyanyi gak patek iso sih Aku iso aku lek nyanyi gak iso kiraat pinter aku. waduh glan kiraat kaya atau ngangop ae fales kiraat ngene lho aku tak nyanyi awakmu gak iso nyanyi Ya. awak dhewe kaitan pertama kan gak duwe bahan Iya, gak iya, duwe gak duwe alat alat. ya awakmu dadi musik ae Aku musik. instrumene Ya. instrumen cangkem Enggak cangkem. ya Aku bagian apa? awakmu bagian kendang Ndang. aku awakmu bagian melodi oh Ya. melodi ya melodi Lagune apa? Buih Jadi Permadani lho Oh, lagu sing zaman saiki. Sing- ya zaman sing lawas-lawas tahu Sing lagu sing spiral-spiral saiki iki. diangkat maneh iso iso ya Anu, cek sound dhisik. Jackson Cek sound. Aku sik kendang ya gendang kali cetek ndudok, kali cetek ndudok, kali cetek ndudok.
kali cetek ndut tok. Kali cetek ndut tok. Iku kendange kok ngono. Kon lha apa kadang kali-kali barang iku? Suarane kendangi lho, Mo. Masalah kendange karo. Kene lho. Tun jabuten, tun jabuten, tun jabuten iki lho. Apane dijabut? Iku rasane kesuwen iku rasane. Lah wong kendang kok kali cetek nduten. Kendange adalah biasa lho, kendange kaya simpati ngono ya apa? Tun mbokmu, tun mbokmu, tun mbokmu ngono ah. Arek iki kok leren ae. Ya apa sih bareng salah iki rek. Nek gak ngatemi tun. Kendangmu gak enak blas ngono. Tantut dangdut lho. Ya. Tantut dangdut. Oke. Iso. Melodine. Kon masih wong goblok kata wamen yo. Melodi. Iku suling blok goblok. Oh, wis diganti ya? Ganti kakimu kono ah. Melodi nyekle. Ngene lho. Oh, ngene. Melodi ku bangsane gitar. Lah iya wong kacek didik ae lho. Yo. Ngene. Wow, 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 wow. Pengamen ini ambil Pak Eri gak ditangkap, diracun. Ya apa sih rek? Diracun iki lho. Wong melodi sok kaya goceng kene lho. Lah efek. Teng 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 teng. Oh yo ngarepku mang ngene lho. Efeke kegeden. Teng teng teng. Ayo. Teng Deng deng dareng. Dareng. Dareng dareng dareng. Ngono jek. Iso nyeleot ngono rek. Lho ono efeke. Dareng dareng dareng. Dareng dareng. Teon. Ayo pedhot senare. Aja banget ta. Kurung tanggapan wis tekor wis. Alat musik iki metel. Ya apa sih? Ya apa iki? Dadi ya. Dadi. Melodi iki kendang. Ya. Oke. Ayo coba. Aku joget. Teong teong dang dang dang. Detak dang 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 tak gendang detak gendang detak gendang detak dang detak gendang Kon kok gak nyanyi-nyanyi? Cangkemku sampe muru mo. Selok senarku pedhot maneh. Nyanyimu ku lho kapan? Apa mau judulnya? Mbo. Oh, Wih jadi permadani. lah Iya, iya. Sampai lali aku. Ayo nyanyi yo. Teong teong. Berarti gue mari melodi. Ya mlebu. Oke. Teong teong dang dang dang. Detak gendang detak gendang detak gendang detak gendang detak gendang dang dang dang. Kok tak buat cok lo. Kok lu kate nandi? Aduh. Lah aku mbok kon mlebu. Nek wis melodine entek jreng bengok. Wah, lah Ya Kon iki Allah. apa sih tambah mlebu iki lho. Dene sing ngajak nyanyi kok ngrusak-ngrusak dhewe. Kon gak sida ditanggap Pak Eri dipendem ambek Pak Eri ku tambah. Teng dong dang dang dang. Detak gendang detak gendang detak gendang detak gendang dang dang dang. Dreng. Hei! Hei! Dreng. Hei! Ai. Koso. Iki lho. Lagumu iku ndek bengak-bengok kaya Jare kecepit. ngomong bengok. Bengok iku lagune Munio. Munio. Lagumu iku ya apa? Ngono kan ngangel enak. Nyanyi yo ngono. Nyanyi yo. Pedhot senar iki kok rek. Kon kendang mosok disetel pisan. Lah aku ngetut iki lho. Teong. Betul ya? Gorong. Teng. Kon iki iso tagas ya, Bang? Iya sih ta. Teng. Detak gendang detak gendang detak gendang detak gendang detak gendang. Ademe angin Oh, basa Jawa. Reng. bengi iki Reng. nyopo awam Reng.
nanging ora bisa ngademke panase atiku iki kerasa mencelate kelanangan Ya apa iku, Mang? Kerasa mencelate terus apa? Kelanangan. Maksudmu apa Kelanangan iku apa sih? Apa kelananganku iku? Kan lagune ki Indonesia tak jawabno. Ya apa Iya. Indonesia ya apa Indonesia? Terasa terhempasnya kelakianku ini. Terhempas iku apa sih? Mencelat. Kelakian. Kelanangan. Lho iya. Oh iya, Wor. Bener, Wor. Lah iya sih. Dang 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 dang. Oh, bae aku iki iso malah dadi ontok. Dadi apa? Ontok. Saya tak Wor. Mosok nyanyi oh beke. Iku apa aku menjadi ontok Barang bareng. tak dadekno Surabayaan. Lah tegese iki lho. Oh, mungkinkah? Mungkin ku cara Surabaya apa? Bae. Lah iya. Wong sing nyanyi aku kok sing mbok salahno. Oh mungkinkah diri ini Lah kok ono untuke bisa barang. menjadi bui. Buwi kok apa? Ontok. Lah iya. Lho iya, Wor. Tak durung dadi karpet kan dadi ontok. Iya, Wor. Kono kaya ontok kono iki ana saya, Wor. Kon iya kon kaya untuk mau kono. Aku kaya apa? Untuk. Terima kasih. Oh, ontok wis Nyanyi ya. kok saya kudu ngono. Pokoke nyanyi ngono. Sing anu ae, sing properti-properti. Wis tak cepakno. Apa? Propertine iki karek golek sapa sing iso dadi gawe iki sing amen. Apamu ah? Adomo. Gak cocok nek iki. Aku gak betah panas. Gak cocok, gak cocok. Apamu ah? Apa maneh aku gak cocok wong ngene memang kemeringet derumus kate gue gawe ngono gak cocok. Apa sih propertine? Lek aku gak cocok jelasin kok dadi ontok maneh Sing kok. propertine apa? Terus gak Sing delok. cocok boyang-oyong ngalor ngidul iki lho. Iki selak ditangga Pak Eri kok. Wah, gak cocok. Gak cocok. Kayak ngene lho. Gak ada sing cocok. Jare wali kota iku sing kreatif. Gak cocok mo. Cocok. Iki kedukuran iki. Iki lho nang aku gak sedeng. Gak sedeng. Lho. Tak kandhani. Ono celeng ucul. Tutu. Ontok. Iki Temen lho ya, ada ngomong-ngomong lho ya temen lho iki. apa sih? Temen serius aja ada omong-omong lho kon lho. Iki apa sih? Apa sih? Kan iki lapo? Temenan lho kok ada omong-omong lho iki. Jajak ngomong. Boyo lho temenan. Kan Iki iki ngomong, Arek. berapa sih? Temenan lho. Ada omong-omong lho iki. Kan lho lapo kon iku? Wedi lho aku iki temenan. Wedi lapo? Ya siki ae wis. Oh iya. Kayakane. Teteke cukup. Nek ndelok ukurane, oh iya iki ae. Pokoke aku mau aku. Aku temen tulungono aku. Tulungono temen lho iki. Tulung apa? Tulungono Apa? temenan. Kon digoleki wong ah? Digaleki kancaku. Kan dijapakno kon. Dibacok aku. Wes, Jahe. Lek ndek kene kan gak ono kene singitan. Kon tak rubah sekirane kancamu karo kon. Yo. Aku ditagih temen lho. Yo wis gampang anu to cek gak ditagih. Aku apano munggah-munggah kok protoli. Wis talangan uto. iki golek guntinge mare. Iki kok Surabaya lho, Rek. Iya sing ngarani iki lamongan Kok apano aku iki? Golek guntinge. Timbang kon dibacok wong. Ayo. Sing penting sing golek awakmu manggaru lek awakmu. Lah aku kan kok apakno iki? Timbang kon dibacok Iki wong. Iki engko ambek nyambut gawe oleh dhuwit. Iki kok tetep oleh dhuwit. Lah iya. Awakmu gak ngarep digoleki wong. Yo. Wis manut timbang kon dibacok wong lho. Manutong kok dikei dhuwit akeh Mbak Eri. Aku kok apakno iki? Karo iki. aku. Yo yo iku lho kon ditenger klambimu ditenger lho. Klambimu ditenger. Kacap lek. Kon klambimu ditenger dibacok kon aku kok apakno iki? Wis salah manut. Ayo kok kele iki kate. Ayo. Tak sampeno kene lho. Kok timbang dibacok Kon timbang dibacok wong lho. Wis ngene. Klambimu cek gak ditenger wong. Aku kok apakno iki? Wis kon milih dibacok wong kaya apa kon iku? Aku kan malu. Gak apa-apa. Iki ini kan gene singitan. Kon kok sing tamang. Aku kok apakno ya ampun. Kon timbang dibacok wong kon iku. Oh alah golek BRI kaya ngene aja. Kok iku lapo? Aku iki kok apakno iki? Kalau centelan iki lho. Ya tek remek klambiku. Aku kok apakno gak menengo. Wong sing ora Timbang dibacok wong kon iku cok opo rene. Kliru kon iku kliru. Aku kok apa? Musik malah aku kok apakno iki? Kon njaluk urip ta njaluk mati. Kok dolanange? Anggitmu aku merangsang ngono. Lek dibacok wong apa kon? Kon timbang dibacok wong. Kalau aku yo karep dibacok. Mari tak bacok. Iki kok apakno aku? Tak menengo ae. Jelas pangling wonge. Jelas manggih wonge. Nganu to. Timbangane kon matek. Coblos moncong putih iki lho.
Aja muni ngono, Mo. Berbahaya. Lah iki macam putih iki. Ya ampun, ya ampun. Ya wong ini bojoku mau arep bayarane rerek. Tapi le bonek pantes nek ditanggap nang Surabaya. Oh, jelas kok dicoba air kon. Kok dicoba air? Sing ngutang permana lho. Ate lapo? Ya apaan dikanakno bojoku karo anakku goblok. Lah kok tiba-tiba bacok wong. Kon milih bacok wong. Wah, iki wis jelas dipro. Arek-arek motor iku iki jelas iki. Iki arek loro wis gak provokator arek loro iku wis. Apane? Jelas tak diposting temenan. Lah. Ngomong ta? Kok gambar apa aku ki? Sapi. Wis panggil ya. Ngene panitia mosok mulai. Panggil ya. Sik mau kurang pote mo. Kurang pote mo. Masalah. Iki apa mana ya Allah? Ya Allah. Digambari elop. Kon timbangane matek dibacok wong kene adoma. Tapi aja ngomong lho ya. Gak wis tak ketoro. Iki gak ketoro tane aku. Gak ketoro makane cek tambah gak ketoro tak ratakne ngono lho. Masya Allah, ya Allah, Gusti Allah Wis pengiran. timbangane kon matek. Wong saiki regane belas larang bojomu gak ngarep iso gawe apem. Ngeboti nyaur mekar kok tari wangi koyo ngene ya Allah, ya Allah. Aku ki lho dadi apa? Anu to ae. Kon timbang dibacok wong. Iya tapi aja dioteng-oteng ngene rek. Wis panggil ya. Ya wis pangling. Wis pangling. Boker. Kalau iki gak dadi wong. Dadi apa? Dadi apa? Embu dadi apa? Gak dadi wong lho dadi apa? Kon tak dadekno golekan. Cek gak ketara. Ora. Kon bacok-bacok. Angele welut kecemplung uli tak doleki ngulon kanok tak doleki ngetan yo kanok mosok ana embong kok iso kanok pelalane menungso Brengose kok ndase bantengan lho kok ana swara kanok rupa mosok iki entut Iku brengos ta nyokote. Lho arek iki tak setrum lho arek iki kene Sopo kaget getak-getak sapa iki sapa iki? Iku brengos ta mangan lawa iku. Sugeng iku. Dibengkakemu ngono ah. Bol, Kelawar iku. War kudune. mos aku nok kono rek. Jadi kon turunane lawa. Lho pola penekan gak katokan. Aku 3 ora penekan iku. Oh, Kon iki lho goleki sapa? sapa? Kon lek ero ngomong. Kon lek ero ngomong. kamanmu lho Ini. loh pelak romaku sih ya ono apa-apa tetipno salam mbokku ya iki dolane temenan ya iki Gak apa-apa enak. Kon lek ero ngomong sodono aku tak opahi. Kok dhisik. Sodono aku iku apa? Sodone ku ya. basa ndi? Sodone ku arek-arek teko mburi ngene iku lho. kon karo ta kon karo iki wong ndi Ngene iki lho nek dagelan lor ambek kidul ambek tengah ketemu ngene. Eh. Bahasane iku bingung. Sodono iki apa? iki tunggalane cabang Purnama ambek totol rokok sing ditumpuki lho Bareng wis. Kalau dibaca ngono kok. Kon njaluk tak beteti kon. Lho, beteti enake nak mau kerimo. Kon lek macem-macem ambek aku tak bacok, tak enggak-enggokno tak dol bungkusan nang pasar kon. Lho, apik gawe rica-rica mo. ku gak Kok gawe tambur arek-arek lho. Kon krungu tak gak? krungu Pak Krungu tak gak? krungu Pak gak dublek aku Pak Kon krungu. Krungu, Pak. Kon ya krungu. Gak. Priksa. kaleku kena kakek obat Pak Priksa kon lek gak krungu. Lah kok gak. Iku gejala dublek. Madura ya ono dublek Awas disodono lho. Pak. Peno krungu kabar. Jare sapa? Peno krungu kabar ta gak? Jare sapa? Lek krungu kabar aku kandhanono. Iya engko tak kandhani kon. Kon robokel tak gak? Aduh, karo Pak kon kok gepuk-gepuk war? iki sing Teko ngarep ya gak wani aku. Kon robokel tak gak? gak Pak Kon ro tak gak? Kakak karo, Pak. Kon karo bokel. Boten. Apa iku? Lho, dagangan.
Dagangan Pak iki, Pak. Peno tuku awak. Iki teko Jepang. Jepang, Japanese. Ya iki sing produk Japanese, Pak. Pak, produk Japanese, Pak. Iki sik Pak, ana. krungu Pak. Pak, krungu sampean, Pak. Asu. Didoni temen. Nyidu temen. Pak. Iki sik ana keturunane bibite teko kakek Sugiono iki. Oh, apa iku kakek Sugiono? Jepang. Kon kok apal kabeh sih? Lho ya apa? Mosok ngene iki Jepang. Aduh. Jepang. Asli, Pak. Pak. Kulit-kulitane, Pak. Kayak temen ya. Pun, Pak. Iki iso sembarang kalir, iso salto, iso golong-golong. Aku seneng ambek ngene iki. Wah, seneng kan. Seneng aku. Iki golekan iso nyanyi, Pak. Iso nyanyi, iso salto, Pak. Mosok iki iso golong-golong. salto iso nyanyi. Iso, Pak. Saya coba. Coba. Cek ketoro. Gelem apa, gelem. Apa, Pak? Coba Balonku ah. nyanyi. Oh, nyanyi. Cintaku hanya kamu. Oh, Pak, iso, Pak. Kok adik jantot. Oh, nek mateni nek nguripe munine tet. Lah iki? Mateni munine tot. Oh, berarti lek urip iki tet, lek mati tot. Delon, Pak. Oh, berarti menilai ana tanggaku mati loro totot. Ya, nek telu tot ngono. Ya, Peno tuku awak. Hah? Kon mang ngomong iso nyanyi. Iso nyanyi, Pak. Terus iso apa maneh? Iso golong-golong, iso salto, Pak. Saya aku kepen ro saltone ya apa? Ya. Setel sik cek golong-golong. Tet. Oh, golong-golong, Pak. Api lah ya. Tapi, Pak ya. Iki nek iso dulu. Api. Oh, iso salto iku ya. Durung. Endi kok gak malih lek salto? Kon iso golong-golong tak gak? Gak iso golong-golong, Pak. Wis ngene. Aku gak butuh ambek golekan iki. Aku butuh ndoleki bogel. Oh, gak ketok, Pak. Tau, no. Bogel iki lho lapo. Bogel duwe utang. Lu mangka. Nah terus misalnya aku ro bogel, aku ndodono aku peno kei apa? Awakmu gak usah kuwatir lek awakmu iso ndodono bogel nang aku hal pacaran kene apa? Apa, Pak? Yo ngene iki lho. Nek brengos yo persis yo ngene iki. Ngene mang jare gak dublek. Ana wong ngomong apa-apa. Dublek gak? Aku iso ndodono bogel. Lek awakmu iso ndodono bogel nang aku awakmu aja usah kuwatir pele jalajan. Palajam iku lho, apa palajam iku? Jare gak dublek kon. Ngomong apa? Awakmu tak opahi 2 juta. 2 juta. Lho. 2 juta. Wow, jelas akeh. Soale bogel diutang aku. Utange bogel piro? piro? 200.000. Lho. Sina. Iki yo opo sih rek? Tapi awakmu aja adik nyinggak-nyinggakno bogel. Apa nyinggakno? Lek awakmu Nyinggakno iku ngene lho. Ana pencit mateng golek weteng ku disinggak. iku duduk nyinggakno. Nyenggek iku nyenggek. Awakmu lek sampe nyengitno bogel, Ah, nyingit. Gak, Pak. awakmu katut keseret pasar 55. Pasal, Pak, pasal. Hah? Pasal. Aku gak iso ngomong pasal. Lha iku. Contoh. Contoh. Kena pasal 55 Apa iku? penyembunyian tersangka. Pasal Iki barang rek. turun anu ditangga polisi rasane. Aja lali. Aduh. 2 juta. Utange 200.000. Balik. Sita. Si juragan rasa gak rugi akhirane. Oleh mburi. Madura kocruk ya. 2 juta. Utange 200.000. Nek kon 2 juta aku apa-apano iki. Turku tiba bacok. Ya apa? Dene wong seneng. Wis kadung ngamuk kaya ngono ajane. Nang munggo gak macak. Umpama gak maca ngene kon dibacok kon jelas Rajapati iki mau. Dijajal maneh yo. Tak jajal maneh yo. Jajal apa nek? Jalan ning ngarepe mbek mateni ku lho. Gak kok Lho. Ana makhluk. MBG. Apa? MBG. Ero aku MBG. Apa? Buk. Makanan bergizi ku lho. Oh, tak kira buk. Dalu, Mas. Sing dalu. matamu. Golekan. Iki wonten apa kok kumpul-kumpul? Wonten sedekah bumi. Kudulmu kuno. Iya jare wong Mang. Niki anu napa? Sadean. Sadean. Iki barang antik. Sadean apa? Niki lho sadean boneka Japanese. Niki mainane
Ih, matamu lho, Dek. Arek wedok-wedok niki boneka. Oh niki boneka. Nggih. Asli Indonesia apa luar negeri? Loh, luar negeri. Luar negeri. Tanganmu itu. Biasa luar negeri apa ini? Aduh. Iki didol to, Mas? Nggih. Nggih, niki Disana niki? produk contoh niki. Oh niki contone. Nggih. Kula dodono nggih carane. Niki saged moro. Saged. Nguruk diobong Sok saged. nyanyi iki. Iso nyanyi Sok. bareng. Sok. Tak dodono Iso joget. Iya piye Mas sampe Niki dudu? sing kabel biru. Biru. Niki damel nguripi, sing Nggih. kabel kuning damel mateni. Nah, Iki nek nguripi dibatek ngeten muni. cetek. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Tot. Ana golekan kok kudu nyos. Golekan kok games. Lucu ya Mas? Lucu. Oh iya. Nggih. Tapi lek biru. Sampe deloki tak lho. Heeh. Nek biru Biru nguripi, nguripi. Lek kuning mateni. Mateni. Sampe lek kepengin nyoba, sampean coba. Aku oleh ndelok sik Oh, ya. sampean Ah. periksa, sampean periksa. Sik nek aku cocok engko aku njaluk tumbas bapak. Ah, Nyanyi ini kurang banter. Heeh. Sing kene iki triple. Nah, iki. Sing kene bass. Nah. Oh, kono gawe iku. Heeh, coba. Volume. Iki digedhekno, triple digedhekno, bass digedhekno. Iya. Coba. Cintaku hanya kamu. Cinta. enak. Rinduku hanya Iki gak beraturan si produk awal. Asli, Mbak. Oh, sik lagi njajal Karena aja percobaan. ide-ide. Durung diset iki sian. Aku iki oleh demek ya, Mas. Oke. Sampean cek nggih. Ora protol to. Kan asli. Kuat iki. Kuat nggih. Volume sampe gedhekno maneh gak apa-apa. Volume. Ha iku. Aduh. Triple sak. Enak. Nek sing kene Aku bass. keberiming. Mas. Nah, iki bass. Sogo, geri, sogo, Banter kongslet lho. sogo, geri. Muni-muni dhewe. Loh. Ah, niki wonten batune pun banter-banter. Enten baterainya, Mbak. Ini lali aku lagi sik barang anyar, Mas. Nggih. Sik iki ana baterainya. Ana baterainya. Ten pundi, Mas? Bisa. Niki kabeh dibuka nggih wonten batune. Mriki. Kamu mesti Sampeyan sampean tingali. buka batune ning jero. Sampeyan tingali, Mbak. Nggih, kabeh niki. Sebelum dibayar boleh dilihat-lihat Oh, dulu. nggih. Nggih. Soalnya aku ya pengen tuku barang sing apik lho, Ah, Mas. ah. Jangan ning omah iki ben ketoke indah. Wah, betul. Iki cara digawe kado ulang tahun sampean apik iki, Mbak. Sampeyan jajal sampeyan batok, Mbak. Ini, Mbak. Sik tak Urip, Mbak. batheke sik. Dadi golekan kok ndredeg iso. Kok ya cek Keringet lucu sisa sakit Mas. sakit. Aduh. Aku muni tak jadi golekan. Mas, iki limited edition. Tapi aja di Limited edition. tapi aja di streaming lagu tadi golekan. Iki jajal tak coba. Nggih, ya. sampeyan uripi. Cintaku hanya kamu. Aduh. Joget golekane. Iki lek matane piye, Mas? Kabel kuning. Wis sapi ya. Iya. Kuwimut ngene. Seneng ah sampeyan. Iya, seneng aku. Mas iki kira-kira piro Mas regane? Murah. Piro? 2.250. 2.250.000. Gawe sampean tak pasno 2 juta wis. Oh, kalau di korting maneh. Di korting 2 juta ya. Iya. Iki bahannya apik kaya kulit temenan lho. Sintetis. Sintetis kaya kulit temenan. Lho. Iki baterainya diisi piro, Mas? Iki sembarang baterainya siji tapi cadangane kali. Oh, cadangane. Cadangane kali. Saya burine. Buri aman ya. Buri aman iki damel mesin gian. Mburi ku colokan ces. Nah, damel iki. Ah. Burine Kalau gawe ada. jas. Iya. Tapi asepe ya metu mburi, Mbak. Hati-hati sampean aja nang mburine. Lek kongslet. Nggih. Iya lek kaya apa kendaraan iku kan ana nalpote. Lah ibarate nalpot iku iki ya nalpote nek mburi. Pokoke volumenya aja sering diudek. Nggih, bahaya. Gampang gerogoh golekane. Oh, kok kongslet ya, Mas? Mau lek digedhekno sih tak cilikno. Aduh, dicilik kono. Soko. Aduh. Geri. Aduh jedinge. Mbak, iki tribele ya, Mas? Aduh. Ayo tuku sampur. Jedinge gentenan jedinge rek. Loh, aku pacaono. Apa? Aku tak dadi golekan lho. Golekane situ kok. Golek sing muter ngono gak ono.
Anu Mbak, lek sampean cocok gak apa-apa. Nggih. Masih bayar garis yang penting ono tanda jadi. Ya, DP ngono. lho, DP. DP-ne ya. Heeh. Sik aku tak telepon bapakku iki pokoke aja ditolong. Ah. Oh anu sing bayar bapak sampean nah. Oh, nggih, nggih, nggih. Bapak nggih. Volumene pun Tapi aja suwe-suwe. kesuwen Mbak, lek sampean dadi saiki ya gak apa-apa. Bapak sampean cek nang rene iki cek gak Kula di. telepon bapak nggih. Cek gak Sampean di telepon. wong. Sampeyan telepon bapakne wis. Halo. Iki lho golekane koyo kulit. Golekane iki kok koyo ngono. Bapak iki baterainya neng kene. Nggih, baterainya teng ngriku. Ya. Saya aku tak telepon bapak. Halo Pak. Pak. Baterainya besi cilik kok. Pak tak anteni ning perempatan jeruk ya. Aku pengen tumbas golekan bapak ndang rene. Iya, Bapak kok kene, Nak. Bapak. Golek ada tangan iki lho. Golek ana tangane tatok-tatok ya. Ojo disetek. Lapo nyelok bapak iki lho lapo. Loh, Bapak. iki bapak sampean. Nggih niki bapakku. Masalah. Kok koyo Hello Kitty. Ya ampun. Pangling. Pangling samping. Mangling ah. Nggih. Mangling mak tamu ngono ah. Iki bapak sampean. Nggih niki bapakku lho. Lapo? Pak. Eh, iki lho, Mbak, Pak. bapak sampean iki sik kanggo asian. Nggih ta sik. Nek gak kanggo obongen. Ini aku ya sayang lho Pak. Alah, iya. Iki ya sing gawe Tak izin kon. Ya kudu disayang ngene Mbak. Apa maneh lek sampeyan penyayang binatang kudu disayang temenan niki. Anggere aku kerek ah. Hancurit iku. Lapo sih? Pak, aku mau kan pangsur kuliah ya. Ya. Jalan-jalan iki mau ono grombol. Ono grombol. Heeh, grombol iki mau ono golekan lucu, Pak. Aku Ono. iki lak mari ulang tahun to. Ya. Aku pengen kado iki ae. Ojo ponak golekan kok gilani ngene. Lucu. Wah, anake seneng ya bapakne gak harus selera. Lho yo. Bapakne gak harus Lah selera. golekan dapurane ngene mbok seneng ki apane? Pak iki ngono bukan sembarang Hmm. boneka. Ah. Lho, Iki milited. iki limited edition. Limited no, limited Iki limited. biru Pak, lek ditarik isok muni. Sampeyan jajal. Ayo sampeyan jajal. Nek Pak. ditarik muni. Heeh, Pak. Ayo, Pak. Kita coba ae sih. Pokoknya tumbasno. Tetet. Cintaku hanya kamu. Enak to, Pak? Ngadepe kok kudu rono ae. Rono terus sih. Aku mriki. Iki gamane kok rono. Cetrot. Ah. Ya toh, Pak. Iya. Lucu. Ning kene iki wadah baterainya Pak jare Mas. Nang ndi? Ning kene. Oh, kene. Iya wadah baterai. Kene. Aja dirogok, kurang dituku dirogok. Baterainya kok cuwili. Loh, Gede. tenaga Baterai ekstra. remote, baterai remote sampe iki lho, Pak. Terus iki Pak kiwa tengen iki volume. Iki bass. Oh, batik. Dadi iki giontir ngene. Nggih, diontir. Iki giontir ngene. Nggih. Iya. Niki settingane ten ngajeng mriki. Awakmu seneng temenan ah? Seneng, Pak. Pak, niki edisi perdana. Lek cocok monggo di DP. Lek gak iki akeh peminate soalé. Disi-disian lho, Pak. Lah anakku seneng ya apa ya tak tuku sih. Ah. Dilunasi kenek di DP tok gak apa-apa. Piro regane mang? 2 juta. Tak wae 2 juta. juta. Iki asline 2.250.000. Dikorting kali Mas. Tak korting. Oh, ngono ah. Polahe sing Ya wis iki anggepen 2 juta. Ya. gak ngono nih rek. 1 juta 900. Ya. Ya, cakep 2 juta. Ya. Ya wis. Wes Sah, ya. ya. Salaman. Salaman. Matur Wis, kula ya. donten sampean nggih. Selamat menikmati. Sik. Iki umpama kepengen tak cetak abang ngono. Gak apa-apa. Bebas. Napa bebas? Bebas, Pak. Kan wis pengen tuku, Pak. Terus iki lek kepengen tak ndekno. Ah, gak Dipecok apa-apa. mawon, sikile dipecok celeng ngoten. Ganti sikile Bapak mecok. pun hak milik ya. Ya betul. Motone kan kekamban. Wah, motone kekamban. Umpama tak ilangi ngono. Digejrol lenggis, Pak. Jurus. Terus ganti nekeran, sira. Lek Oh. kepengin oke, oke. ketok gede. Kan iki ono bolongane pentil kayak ngumpo, Pak. Lah dikumpo, Pak. Ha Iki iku golongane pentil. jelep sampe gumpung gede-gede dhewe. Ya beres. Suwon. Wis sampean tunggoke wong mirip sampean ya. Ya. Ayo rek. Pemirip aku sih. Sumpah ya. Lah, Lah. awakmu seneng ya. Seneng aku, Pak. Ngene, Nak. Matur nuwun nggih. Bapak kan mangka gak durung ngopi blas ah. Nggih. Ambek tukono rokok dilu. Heeh. Aku ambek nyoba iki. Nggih. Ngono ya. Aja diutek-utek lho pangkor rusak. Gak, aku gak utek-utek. Ya iki engko tak tumbasno lemari, tak dekek lemari pokoke iya. Ya ampun gak sesel-seselno gak apa-apa. Iya. Wis tinggalan dilu, tak Nggih. coba iki. Bapak nyuwun apa kopi kali rokok? Iya. Nggih.
Ojo lali, kopi ambek rokok ya. Wis tinggalan dhisik. Nggih. Nggih. Rek, wong dapurane ngene kok sik anakku seneng iki rek. Sing disenengi apane? Tak coba sik. Tetet. Beres iki rek. Padahal yo apik lho. Mang tak setel gak apa-apa enak normal. Kok saiki ngene? Dalem, Pak. Tas sing godhog banyak kula. Kok kaya ana sing kongset sih, Nak? Napa? Tak batek ngene cetet. Kok prok ngono? Prok. Ya apa sih, Pak? Mau Cobaan sih. Saya tak coba sih. Cintaku hanya kamu. Enggak mau ini, Pak. Sampai. Oh berarti mang konslet. Ya wis, lek ngono wis oleh rokok ah? Iya, Pak. Kula kantun tumbas rokoke mawon. Oh iya jupun ngono, jupun sik. Langsung ae, langsung. Tetet. Mosok konslet mana rek? Teh. Cintaku hanya kamu, indah merah jambu. Cintaku hanya kamu. Wah. Ning ngene aturane remek ndasku rek. Paling enak jepun bensin ae. Tolong, mau. Mau. Mana nanti? Kene lho. Lapo? Lho, gak apa-apa enak. Pitungan bayaran dhisik baru. Iki duwe iki lho. Hitungan dhisik. Enak cek gak kadun. Dum-duman sih baru diobong. Ini yo sik lho, dhuwitmu lho kono arep tak. Nang di Bekakas, Mang. KTP napakno, Wak. Ape tak obong? Niku. Lha iku. Lho, Sampeyan obong wis iki. kok lapo kon. Kene lho. Krinyol kon tetep lanjut lagi. Waduh, duber cacakmu lho. Duber cacake dhewe kok. Coba bulan. Padha golek. Hei. Aku diambung Ojo wak timbangane peno rabies. Nyonya, dhuwit peno tak balik. enake. Dhuwit peno tak balekno nyowo. Anakku cetet muni. Iya iki dhuwit peno tak balekno. Ojo dipikir nemen-nemen timbang asam lambung peno kumat ya. Cetet. Kumono bogel. Heh? Bogel. Ngene lho, iki cambing. Lambing. Omoke. Kan ceritane iki mau duber berkancane. Kono jen geden-gedeni lho nggo wacro rit Madura mang. Berkancane njaluk singitan akhire dipacahi ngene. Lah anak sampean liwat. Kate dibacok iki mang. Ini umur-umur. Nah iki mbing. Kambing iki. Oh niku. Ayo tak balekno. Oh ceritane mah duber-uber. Iso. Ya wis tak gowo maneh. Nandak badut ta iki. Nandak badut. Loh. Tangkap. Nandak badut nyambut gawe, ge nyaur tak BRI goblok. Aja kurang ajar, sapa aku? Karo. Lah. Lah kono sapa? Barjo. Ayo, minggat. Cak dulu.